Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan wantun nyunaraken kasunyataning gesang lan kautaman-kautamaning iman kapitadosan. Mbok menawi wonten ing gesang menika kathah banget tantangan anggenipun ngetingalake iman kapitadosane awake dhewe menapa malih wonten ing bumi Indonesia ingkang sadar menapa boten persoalan agami menika dados persoalan sing sensitif, sing gampang banget ambyar bubar. Wonten ing saperangan papan mbuh kuwi bab izin mendirikan bangunan gereja, bab kegiatan-kegiatan gereja umpamane latihan nyanyi, bab tempat-tempat ziarah lan sanes-sanesipun kadangkala tasih ditolak utawi diperkaraake sing alasaning ganggu utawi ora setuju lan sak panunggalane. Kadangkala yen kula panjenengan ngadepi bab-bab sing mekaten terus miur, terus sangsaya mingkup, lajeng boten wantun nyunarake kasunyatan. Alasane yos daripada dadi perkara, daripada malah mengko tuwuh ontran-ontran. Nah menika sing lajeng kalampah wonten ing negari kita Indonesia. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika ngetingalake kados pundi panjenengane estu dados pribadi sing wani kendel ngadepi para ahli kitab, ahli hukum lan ugi tiang-tiang Parisi ingkang tumraping Gusti Yesus boten ngetingalake ketokohan sing positif, ananging malah adamel risaing tatananing gesang bermasyarakat. Gusti Yesus lajeng nggih nyuwantenaken maneka warni kasunyatan supados tiang-tiang menika estu saged martobat lan bangun gesang ingkang positif lan pengaruhi ugi positif tumraping masyarakat. Masalahe tiang-tiang sing dikritik dening Gusti Yesus menika boten trima. Nah menika temtu nggih dados persoalan tumraping kula panjenengan sami. Ora ana wong sing gampang nampa kritikan, apa meneh unen-unen sing ora apik. Tundhone mengko apa? Mutung, ngilang, utawa ya dendam. Tiang-tiang Parisi, ahli kitab lan ahli hukum ingkang dipun kritik dening Gusti lajeng ing sakmangke sansaya sengit lan le sengit menika ngigit-igit. Apa wae sing dadi pangandikane Gusti Yesus digoleki celahe kanggo njrekal Gusti Yesus. Menika ngetingalake bilih relasi antawisipun Gusti Yesus kalian tiang-tiang Parisi ahli hukum lan ahli kitab sansaya renggang, sansaya nebih. Lajeng kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 11 ayat 57 ngantos dumugi 51. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para ahli kitab mangkene, "Bilahi kowe padha nyandhi pasareane para nabi, mongko leluhurmu sing biyen nyedani para nabi mau. Sarana mangkono kowe padha aweh paseksen yen padha nyarujuki tumindake leluhurmu. Awit kono sing padha nyedani, kowe sing padha nyandhi. Mulane Allah sing wicaksana ngandika, Aku bakal ngutus nabi-nabi lan rasul-rasul ngrawuhi wong-wong iki, nanging saweneh ana sing padha disedani lan dikuya-kuya. Mulane getihe kabeh para nabi kang kawutahake wiwit dumadining jagat, wiwit getihe Abil nganti tekan getihe Sakarias kang disedani ana ing antarane altar lan palataraning padaleman suci, bakal ditagih tanggung jawabe saka bangsa iki. Aku kandha ya bangsa iki sing bakal ditagih tanggung jawabe. Bilahi kowe para ahli hukum, kowe padha mbuwang kunci ning kawruh, mongko kowe dhewe suthik mlebu, lan sing arep padha mlebu padha kok palangi." Bareng Gusti medal, para ahli kitab lan para Parisi padha ngigit-igit marang Gusti saking nepsune, lan padha njrekali prakara werna-werna kanthi maksud bisa ndakwa Gusti adhedhasar salah sijining pangandika dalem. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus tasih nglajengaken anggenipun paring sabda bilahi, sabda celaka marang para ahli kitab lan ahli hukum. Yen kala wingi mirungganipun dumateng para Parisi ingkang lelamisan dinten menika marang ahli kitab lan ahli hukum. Kados-kados Gusti Yesus golek-golek perkara, awit sing dikritik, sing diparingi sabda cilaka menika ora mung wong biasa, alit, ning para pejabat, tokoh agama bangsa Yahudi. Lan Gusti Yesus tanpa tedeng aling-aling, tanpa wigah-wigih, tanpa ragu-ragu paring sabda kabilahen sing keras. Ing dinten menika Gusti paring sabda dumateng para ahli kitab ingkang ngrawat njagi ngresiki candhine para nabi, sing pranyata nabi-nabi menika disedani dening leluhure para ahli kitab, para ahli hukum, nggih tiang-tiang Yahudi. Lan anehipun para ahli kitab, para ahli hukum, tiang-tiang Parisi menika nggegeki menapa sing dadi piwulange para nabi, lan lajeng nolak menapa sing dados piwulange Gusti Yesus. Awit menapa sing diwulangake dening para nabi lajeng dados tradisi, dados adat kebiasaan, menika wis kalampah dangu, lan Gusti Yesus rawuh ngasta angin segar, ngasta piwulang anyar. Nah menika ditolak dening tokoh-tokoh Yahudi kala wau. Awit saking menika lajeng nggih ketingal sanget kados pundi tiang-tiang menika boten nampi Gusti Yesus, lan Gusti Yesus nggih ngritik kanthi pedas, kanthi keras tiang-tiang menika. Saengga nggih lumrah miterat kula ing pungkasaning Injil kala wau, tiang-tiang sami ngigit-igit marang Gusti. Awake dhewe nek dikritik, nek
protes, nek ditolak yen diolo-olo mesti ya ora trima. Ning menapa sing dingendikake Gusti Yesus menika kasunyatan. Awit para nabi utawi nggih kitab prajanjian lawas, hukum Taurat sing digegeki dening tiang-tiang Yahudi, para pengagenging agama Yahudi menika perantara kangge nyiapake rawuh dalem Gusti Yesus. Menapa kemawon sing dingendikake para nabi, tradisi-tradisi sing dibangun, termasuk hukum Taurat sing disusun, sing dijaga turun-tumurun, menika sedaya kanggo nyawisake kanthi pantes nampi rawuh dalem Gusti Yesus. Nah menika sing boten disadari, sing boten dipahami dening tiang-tiang Parisi, ahli hukum lan ahli kitab. Gusti Yesus sing dados panjalmaning Allah ngrasuk kamanungsan malah ditolak, kepara disengiti lan dimungsuhi, lan ing tembe disedani. Mugi-mugi kula panjenengan sami para murid dalem ingkang pitados ing panjenengane sansaya saged asung paseksen menggaeng kasunyatan dalem wonten ing gesang pasrawungan. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.